ko ikikarane juga tabundog. Kenapa tabundog eh? Oh, gina dimasak juga enak ko. Arane tabundog, wake ko aji menandur ko ning buri-buri umah ko tegerwanganan pinggir sawah dadine cokol bae ditanduri apa baiga ko iki sintrong ko. Talas, kemangi, cengek segala ko pada cokol. Wong arane ning sawah mah adem ayem, tentram dan damai sentosa. Ya ora aja. Gua soang-soang kepada betah, gua ning sawah gua. Iki na tebus sing anak iki kadodo sing ana manis-manis kan. Tebus sing elok ketak sesepi ka nang kita kedipangan ka enak. Tapi kimi juga tebune gina dimasak, arane tebu telur. Bisa ditumis juga kita gia pernah nyoba sih emang enak lembut ku bentuknya kayak cempedak ya orang sih taji gua ke tebune gua dari ujung kulon sampai ujung etan ku iki na prima nandure mau ne taji prima nandur tebunakin mau ne ditangcep-tangcebakan ning pinggir galang mau ne juga non nandur tebune juga digeletak doang ditangcep-tangcebakan berhubung kuning sawah jadinya kan subur ya karena sawah iku ake banyune ko bokat sing dorong weruh tanduran tebu telur ku iki wujud ya ku godongnya dawa-dawa jadi ya bentuknya mah kayak tebung biasa sing elok gena gawe es gali ka dodo es tebu kah. Iya, ku jadi kembangnya kuan enak bisa dipangan, ku arane tebu telur ku. Enak pinggir sawah maku. Enak tebu sawah maku. Jadi ning perkampungan mah teger arane ning desa ya suasanane adem ku. Jadi nandur apa baega cokol karena subur tanahe. Arane ga ning kampung jadi kun sejuk adem gua bebek gak betah pada nocori keke aparane kan nocori iwak ning sawah ku biasane sawah entas panen ake banyune ku ake iwake ya reta aja iwak melulu mau namar peluru jamur ora kaya nih sawah langsung dikolektori maning jadine dami neka laka pada diguduri jadi orang sidar uru jamure jadi